nilai-nilai positif. Bisa? Iya. Nilai-nilai positif apa sing iso diambil ana ing sajroning adicara bersih desa, Mak? Adicara bersih desa utawa nyadran yo ki nilai-nilai yang positif tak ringkes dadi telu. Mbok ringkes dadi telu apa wae. Inti dari acara bersih desa ya kuwi angka 1 syukuran, angka 2 seduluran, kang angka 3 ya kuwi sedekawan. Oh ngono. Syukuran, seduluran, kang sarta sedekawan. Pancen kaya mengkono no. Syukuran ya kuwi nyukuri nikmating pangeran. Warga Gandri bengi iki nyukuri apa sing dadi nikmate pangeran kang wis dilimpahake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Terus diadani adicara bersih desa. Oh ngono, disyukuri kabeh kenikmatan peparing saka pangeran. Pancen kaya mengkono tembunge agama wis ngandharake la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Oh ngono. Artine apa, Mak? Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Iya, kosok baline sok sapa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran utawa kufur karo nikmating Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Dadi syukur perkara sing wajib, syukur perkara sing penting kang sarta baku ya, Mak. Pancen kaya ngono, Nduk. Iya. Terus angka 2 nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa ya kuwi seduluran. Oh, seduluran. Seduluran. Agama yang ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi. Iya, tembunge wae silaturahmi, silat karo rahmi utawa rahim. Silat kuwi sambung, rahim kuwi sedulur. Nyambung seduluran, kaya awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk nganti tumeka saka warga masyarakat Gandri bengi iki. Oh iya, ngene iki tambah sedulur tambah rejeki. Sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ngono ya, Mak. Sing angka 3 nilai positif yang dapat diambil dari adicara bersih desa ya kuwi sedekawan. Oh, sedekawan ngene iki acara bersih desa nanggap hiburan, nanggap mayangan. Ngene iki sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pesinden, ora mung pengrawit utawa penabuh, ning kabeh melu diuntungkan. Contone sound system yo melok kecipratan rezeki. Tero panggung bakul-bakul. Sing melu mengais rezeki ana ing njaba mau yo, Mak. Kuwi yo melu kecipratan barokah warga masyarakat Gandri kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Oh iya. Dadi ngene iki ngalap berkahe bersih desane warga masyarakat Gandri. Pancene kaya mengkono. Mula wis sak wajibe, wis sak pase lan sak trepe awake dhewe ngaturake panuwun ya, Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula ingkang winengku kinurmatan. Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. Yen ora kleru panjenengane Bapak Supriyantono. Oh ngono. Iya. Sumrambahe para perangkating desa, para panitia ingkang ikut andil dalam suksese pagelaran pada malam hari ini. Sumrambahe uga ngaturke panuwun marang sedaya warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk kinen paring lelipur gelar kelir gantung gong ana ing adicara bengi iki. Iya, taun iki awake dhewe sing nampa kepercayaan. Awake dhewe sing nampa kepercayaan. Iya. Mula kudu digunakake sak bener becike ya, Nduk. Iya, Mak. Iya ngestokke dawuh.
ngaturke panuwun wis awake dhewe ora iso ngomong apa-apa. Ternyatane ya awake dhewe lagi sepisan dikina. Oh ngono. Sepisan diki iso sowan ana ing Laladan Gandri, Kecamatan Pangkur, Kadipaten Ngawi. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Mau Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ana ing sore mau wis menehi dawuh pangandika lumantar sambutan. Pak insyaallah nek isih diberikan waktu dan kesempatan insyaallah tahun ngarep isih awake dhewe no. Amin ya rabbal alamin. Gandri kene, Gandri kene iki yen ora kleru aku nampa dawuh mau sore, dalang sing terbanyak pentas ana ing Gandri mau ya mijil saka Kabupaten Nganjuk. Sapa? Panjenengane pepundenku ya kuwi Swargi Ki Joko Suwani almarhum. Wo ngono. Yen manut dawuh pengendikane saka panitia Pak Joko Suwani kuwi yen ngasta ning Laladan Gandri wis kaping 13 no. Wo ngono. Wo saiki genti awake dhewe sing nampa kapercayaan iki. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Mula biyung arep ndongake apa, biyung arep memuji apa kanggo seluruh warga masyarakat Gandri kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa. Dongaku Banyu Mili, Nduk. Oh, dongamu Banyu Mili. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara bersih desa ingkang kagelar wonten ing Desa Gandri. Muga-muga Desa Gandri dadi desa sing badatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaket ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin. Muga-muga sing sadurunge acara bersih desa warga Gandri sing isih gerah, sing isih sakit bar acara bersih desa pinaringan sembuh. Allahumma amin. Warga Gandri sadurunge bersih desa sing durung nemu jodhone, muga-muga bar acara bersih desa ndang ketemu karo jodhone. Allahumma amin. Muga-muga wong-wong Gandri sing isih kesrimpet utang bar bersih desa muga-muga sing ngutangi lali. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Kok sing ngutangi lali lho. Mbok menawa diikhlasne no. Iya, pokoknya doa terbaik selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Eman. Sira iku
jenenge wae desane Gandri. Gandri. Heeh. Asma kinarya Japana. Ngono. Gandri ki artine apik, tegese becik. Ngono. Heeh. Nek diartikan setiap hurufe no. Ngono. Heeh. Gandri. Heeh. G A N D R I. Gandri. Heeh. G guyub rukun warga masyarakat Gandri, sayuk rukune beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Ngono. G terus disusul A asor luhur ora dibedake, derajat pangkat lan melarat ora dibedak-bedake, kabeh bersatu padu untuk membangun desa Gandri yang selangkah lebih maju. Ngono. Terus bar A disusul N nrimo ing pandung. Nrimo rezekine pangeran, nrimo rezeki saka Gusti sing ngecet Lombok. Ngono. D A N D dalu iki ngenekke hiburan wujude pagelaran mayang kulit semalam suntuk. Ngono. Terus R rino wengi warga Gandri tansah nyambut gawe ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Terus terakhir I iki dalang akbar sing ditanggap dalang ganteng, dalang murah, kenek dicicil. Bisa. Alhamdulillah. Ya. Sowan komplit saka kanca-kanca kang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iki awake dhewe bengi iki iso sowan rene. Alhamdulillah. Muga-muga bar pentas ning Gandri dalang akbar sak kanca-kancane Sanggar Seni Astabrata iso lebih sering silaturahmi karo warga masyarakat, khususnya masyarakat Ngawi. Amin ya robbal alamin. Terus rangkaian adicarane wiwit awan mau yen aku nampa dawuh. Iya. Mau go kagelar tayub nek ora kleru no. Tayub. Terus bengi iki acara puncak ya kuwi wayang kulit awake dhewe sing ketiban sampur. Ngono. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Yo kanggo salam mukadimah utawa pambuka ana ing season limbukan ngaturke sak langgam dhisik sing alus-alus ya nok. Ngono ya Mak. Kanggo srana panglipur lan katur para panitia ingkang sukses ikut andil mensukseskan acara pada malam hari ini. Muga-muga saged karenan ing penggalih dadiya jampi sayah tombo kesel. Iya. Pelok barang iki ana panyuwun ya kuwi jenang gula. Dibawani dhisik ya Nok, dibawani dhisik. Mas Heru karben sing anyalirani bawa. Iya. Alon-alon maton kelakon, gremet-gremet
maton selamat sareh watone pikoleh. Iya. Monggo Mas Heru dipun bawani pelok barang mangke dipun tibakaken langgamipun jenang kula. Monggo Mas. Yen nangis nangisi sapa kabacoti tinggal mulai pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung no. Disiarnya langsung. Lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Iya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton sing ana lokasi, nanging Desa Gandri mengadakan bersih desa uga dipirsani warga masyarakat seluruh dunia sutresna budaya penggemar wayang kulit ana ing channel YouTube Asta Brata Media. Wah iya. Lanjut Mas Her. Mulai marang mula nira tangeh yen gelemo bali bengi iki lakone wis dipaket no. Dipaket. Saka kersane Bapak Lurah Kang Sartosdaya panitia nyuwun lakon Petruk dadi ratu. Oh iya. Payu lakon Petruk dadi ratu. Sok jane awake dhewe tanggal 23 nek ora kleru 19 ning Tuban. 19 ning Tuban kuwi jane permintaane ya Petruk dadi ratu padha. Nanging mau wau sore ngebel jaluk diubah lakone. 19 ning Tuban. Diubah apa? Wisanggeni no. Wah iya. Lanjut. ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala kuwato nuruti lakone urip heman urip pisan godolanan iya iman-iman urip pisan dinggo dolanan. Iki galau. Iya.
Mula milih judu ki sing ati-ati no. Ngono. Wong lanang milih wong wedok ki kudu diseleksi, sebalik juga wong wedok milih wong lanang ki kudu diati-ati. Ngono, Mak. Iya, Terus ditibake jenang gula no. Wah ya aku sing suwi belum pernah jumpa Mbak Krista nggih. Mbak Krista semanipun nggih. Monggo buka celuk Mbak jenang gula. Langgamipun ya minangka salam pambuka muga dimah wonten ing season limbukan. Monggo Mbak buka celuk kalih berdiri pelan-pelan nggih Mbak. Ya. Uga ana nawala sing tumiba pangkon diwaca. Selamat malam dari Pemdes Pemerintah Desa Gandri nyuwun lagu Mas Dalang nun inggih menika angka setunggal langgam kapan bali angka kalih kadung tresna sudra ninggal katresnan luntur sinarengan widodari ayang-ayang. Mbok tuku kaset ae. Lanjut.
Ditelaske Mbak Krisda. Matur nuwun Mbak Krisda, sampun ngaturaken langgamipun jenang gula minangka pambuka wonten ing limbukan. Iya, Wah Mbak Krisda ki wonge lencir kuning no. Iya, upama buah-buahan apel Batu Malang. Mbak Krisda, apel Batu Malang, cilik nopo ya rasa dionceki dimplok sak kulite. Terus sisihe kuwi sapa? Sisihe kuwi asmane Mbak Dwi Kumala. Oh iya, saka Nganjuk. Saka Nganjuk no. Oh iya, wis omah-omah. Lho wis pinaringan putra siji. Oh, cewek. Wis anak-anak siji no. Oh iya, Mbak Dwi Kumala. Kuwi cara buah apa? Cara buah gedang no. Oh. Gedang bar mangan enak kuwi. Oh iya, bar mangan terus mangane gedang-gedang ya terus konone meneh niku Mbak Yayi no. Oh Mbak Yayi asmane Mbak Yayi Galuh. Oh ya domisili nggih wonten Solo mrika. Oh Solo upama buah-buahan talok no. Talok ning seger no. Talok jajalen talok kuwi cilik ning seger ya. Terus konone meneh lha iki kaya blandot macan ngene. Iki sapa? Deni Dengko no. Upama buah semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji. Banyune akeh, semangkane dibrak karo lating mak banyune mak piyoh. Semangka tanpa biji. Lah terus sisi kono, ayo disut live streaming disut. Iya. Menika tetungguling para waranggana naminipun Bu Parsinem. Bu Parsinem. Upama buah tewel. Tewel. Lho, aja ngenyek tewel. Wong iki seneng nek wis kadung seneng karo jangan tewel. Tewel ora kepangan sedina wah diinget dadi oblok-oblok malah nikmat. Tewel kuwi tewel. Terus sing terakhir, iki sing irunge ndelekno. Iya. Disut ya. Mbak Sri Wahyuni, Sri pesek no. Silep godhong ganyong. Irunge nyung sebathuke nonong. Wah. Mbak Sri pesek. Iki menempuh S2 no. Oh iya, S2. Ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya, S2. Mugi-mugi lancar. Mengko bar S2 disambung meneh S3. Oh iya, S3 iki sluman-slumun slamet. Iya, jane ana sinden tambahan siji neh no. Oh, saka sapa? Saka panitia. Oh, ngono. Ana sinden meneh aku mau diomongi karo panitia, Mas Akbar dimen Desa Gandri tinulak saking balak musibah punika kedah syaratipun kedah mbeta sinden Rainaga. Oh iya,
diunggahne aku yo urung tau kenal kok. No. Oh iya diunggahne iringane serampat. Yo coba kaya ngopo, Cok? Iki to Sinden Rainogo. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Iya, jan. Musik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo Sinden iki, tapi Sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Dodok ora ketatap. Tatap dengkulmu. Kok nesu lah, yo perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang sih. Namanya siapa, Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sakarepe ngene lho ya, sing penting nyeluk. Iya. Nggih, Mbak nggih. Iya, yo penonton bocah omong. Aku iki wangono padha wedoke iki, Mbak. Padha wedoke lah, gandene lek ketok ayu ngono. Sinten asmane, Jeng? Kula. Ajono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho jenenge loro berarti. Yo nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek, Mas. Upami sing duwawa napa? Sing dawa niku Nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to Mas? Dawa. Kok iso sak salam bareng lho jenengku. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing ndek apa yu? Tumpuk. Parno Dungun. Aku diwangi genyo to yuyu kaya Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia, Jeng. Oh ngaten. Niki kareben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar Sinden Rainogo. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Lho aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Lha napa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak dalange kok. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Ya jeneng desa no. Santuku wit Mas. Duh. Aku mang
Nyuwun sewu. Ngapunten Pak Lurah. Heeh. Tak awe ngene. Piye? Rene, Gus aku ngono. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak bae Pak Lurah to. Pak Lurah. Heeh. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to. Supriyanto, heeh, Pak Supriyono. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya Pak Lurah mbok awe. Heeh. Niki disun gandri nggih, nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas, mong sampean wis ya wis ngatekne tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh, mengartikan gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo Mas nggih. Gandri nek menurut tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk undung. Tumpuk undung ngundungi Apa gandri nek menurut yu tumpuk apa? ngeten nggih. Yes, nyuwun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Ngur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, Iya. Sing ndelok jegok barang iki ngopo? Jegoke kok kirek kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I Mas Ya, ya. udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah. Sing apik sak perangkate niku dipun sengguyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik. Pak Lurah sak perangkate niku kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G A yu. Ayuh urip sing padha rukun. Pak jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok Ya meh. ora apa-apa ngrah ya naga. Pripun? Jawone niku ngeten. Heeh. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Mantap. Fal yuksin ila jarihi. Oh, layak aku mung nampa WA. Pripun? Nampa WA. Sinden nek iso dalil bakne sampean nek samingane ora nyinden iki dadi modin to. Wis meneng Mas. Entuk antemi dhewe lho iki. Dalang apa antemi lho. Lah ya ora modin. Ampun. Modin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Jadi kan tenan ngono lho. Niku Mas dadi artinya apa? Man piye wau? mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya Man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Nenten nggih. Yo hadise sokeh lho Mas. Tepuk tangan. Ngoten. Weh, ora rugi nek muawan dadi modin. Ya ora mesti Mas, ngaten ya. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso, menek klopo cilikanku kok. Aku ora iso Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sakmene mah dipenekna menek piye kok iso? Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit klopo. Nek klopo ora iso di Iso penek glundung mesti. pinter wae. Isu-isu omongane kok megel kuping lho. Wis suwi Mas aku. Wi G, A ayo rukun. Nggih. Terus ana N U. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Wi ora enek sing dibedake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe Kang Tosa. Santosa kok kantosa iki. Iya kuwi. Kantosae tanggamu piye kok. Ya ora mesti Mas kadung tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas. Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono Mas. Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nabi wis diamalne lho tenan iki. Nabi wis diamalne nyuwun sewu ora dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran nggih insyaallah ngoten. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R. Rikat Trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Heeh. Terus tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono.
Kuwi artine apa? Nyambut gaya sing peter kaya-kaya donya iki gak bakal rusak, Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitanyane dewi-dewi, bar ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh, Iya. aja males-males. Iya iya iya. Yo yo matur nuwun yo yo. Hei, Terus terakhir yo. Sik to, aku tak aku sajoke suwek, tuwek ki no. Ngomongnya saiki no kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. heeh. Ya kanggo masyarakat Gandri Heeh. karo sing ndelok kuwabehe insyaallah. Nak niku gelem ngleksanane napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti, muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yo. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane Mudin. Nggih. Umpama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki caramu piye? Aja mung kuwi, Mas. Loh, iki kudu tak takone ning kergaane menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning desane sampean, sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ana tanggapan koyo bengi iki malah mbok tinggal tanggapan ngene caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki, Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dileremne sik to ya. Maksudnya dileremne sik piye? Nek enek sing mati. Mm-mm. Tapi saurung emang Sakaratul maut pamane. si bar dhuwur emang tak parani, Mas. Mbok parani. Heeh, Lek. Aja mati sik, aku cek nang Gandri ya. Terus Iya. Mamangnya wis kecet-kecet ini lho, Mas. Heeh. Urip tak kuat-kuatne Den. Niki saestu bisa mulih, Mas. heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah kudu semayan, ayo nang pompong Mudin nang omah ngono ae. Apa enek mau mati ya sembahyang iki lho. Kuwi tenan, Mas iki. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isuk enek, awan sore bengi ngene enek. Lho Dadi masuk sakaratul maut ngabari kancane ayo mati saiki mumpung Mudin enek ngono lho. nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku saora-orane jenengan panggah kedunungan Pulung. Nyuwun sewu nggih. Heeh. Kula niku nak nang omah niku Mudin, jare Mudin niku bojonggo. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngono mboten usah nggih. Lho lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikandani kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongin niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nang nggone anak-anak niku sing saestu. Tenanan lho iki. Iya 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 iya. Mendili aku tak Ora mlini tramatane ngene kok. Sik, ning tapi aku harus ngangsu kawruh, harus mencari informasi, belajar karo sampeyan. Nggih. Gandeng sampeyan nyuwun sewu, umur ya luwih sepuh sampeyan, ilmu ya mesti juga mengikuti luwih. yo jelas wae aku beraku wis enek kabeh kok. Iya iya iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki piye to? Urut-urutane. Urut-urutane. Weh tumon weh mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara. Runtute. Runtute. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les Mati. Terus urut-urutannya kamu sebagai Mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas weh. Hah? Aku ora melangkah. Maksudnya ki Mlaku biasa ngono Mas aku. yo kok angel mentu saiki. Maksudnya ki gini loh. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak nganggo banyu aki nek ngenane ki. Nah, pesene banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu akeh lho. Ya nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Ya nganggo banyu. Rati ngene to Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Godhong lateng. Ben guatelan kabeh. Dek ngenane godhong lateng non tuwangine. Gatel Din. Wong mati kok sampe gatel.
Terus bar dimandikan Pak Mudin. Pak Mudin. Yu. Bar di aja nesu to, aja nesu. Ya ampun aja nesu. Oh, tak suwayang kapok wingo. Alah. Udah tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayat dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi, Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho, Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati, Mas. Ben kaya sego pecel. Yo kain kafan, kok iso Mudin iso mbungkus godhong jati karo Lah iya mayit. nang ndi ya karo mori to, Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter, Mas. Karo ngerayuk dalange iki lho. Iya 3 lapis ya 7 lapis. Nggih, Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to. Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu Kok lambene dituk kapuk ngono kae irunge. ben kan nyebul sampean lho. Iya, ben kan nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nara dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpake. Heeh, tumpake pendosa. Gak, Mas. Apa? Kayak teman kereta e. Waduh ngono, Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Heeh. Jurusan Madiun. Lho ora busuk sik mayite. Lho ora to, Mas. Kereta api. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yu. Heeh. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Heeh. Tekan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng, Mas. Heeh. Yo gak mesti mayitemu diapakne. Ya dicemplungne ngono to, Mas. Cemplungne kuburan. Gak kali, Mas. Ya nang ndi kono nang kono wis dikeki luwangan cemplungne kuburan, Oh, Mas, luwangan kono. Eh. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun yo ngene iki aku kan mencari Nggih. ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Dengenane aku kleru, Mas, Kleru mayite piye? munggah ngene. Nak wong mati ki kandungane kan muga-muga padhang kubure jembaro dalane. Heeh. Nongso aja mbok dongane padhang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas. Roh aku. Heeh. Aja mbok dongane jembar nyampul aku sak kayange ngono mesti jembar ngobit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne Peteng peteng. sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Heeh. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwuh ngono e. Urung sedih yo. Oh ya jembok dongakne padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyampul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok Ya jare tak kancani karo sinden-sindenku ya. Kula ta. Ayo no. Lah iki kancaku ya sak minem. Jane kok dadakno. Iya no, maksudnya karo sinden. Nggih. Mbak Denko. Semangka tanpa biji. Perang iki. Lah aku mang kaya apa nak buah. Buah ya apa? Ayo beden. Buah nangko. Ayo. Nangko. Beden. Duk. Bentis. Bentet iki nyonyor nangkemen. Duk. Apa? Durian. Lha iki lho durian ben pahit. Mbak iki lho. Lah kok iso duren? Nak hati-hatine kecocok congore iki mesti. Iya Mbak iki. Udah hati-hati padahal Buah kecemek. semek iki sing mangan yo jenengan kuwi to. Ya durian iki lho Mbak ya. Ketok iki ringih-ringih padahal njero ki ya rongoh-rongoh. Larang regane. Ayo Mbak Denko Larang tenan kok iso. Sepot aja ta, sepot Ayo, Mas, ya. Yo Mbak Denko yo. Semoga berat iki. Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Gak ya banter iki karo aku malah. Banter iki wong iki asli wedok. Bener aku naga. Tapi kono mandar bledek. Bodo-bodo nagane tapi bledek kono. Ngobrol ya. Naga apa? Naga runcing.
Kaget aku. Wes aja. Mbak Denko selamat malam. Nggih, selamat malam Mas Dalang. Ini salaman dulu sama ini. Moh, Loh, ngomong apa? budi kenang kok. Sederet lho, ntar lho, Den. Aku enteng. Lah kok kono malah ingin karo aku gitu. Sederet Iki lanang apa wedok? Lanang wedok. Kok malah karo wong wedok kok malah kaya ngono kuwi. Wong dalang iku ya ngono kok iso. Pripun? Nang Mbak Tumpo, aku selak lho ngono. Apa? Kon gekne kopi lho. Oh, Oh, kayak kopi. Ngumeres loro. Jare nang mambu wedokan. Nang jero mung diruangkuli wedokan-wedokan kok dadak. Lho niku penggemar. beda. Nggih ngajak foto ngoten niku. Tapi wedok apa lanang? Ya wedok. Iya. Maksudnya gung kampun wong wedok iki maksudnya durung nate pacaran. Aku urung tau tekan kono kuwi kok. Durung nate pacaran, Mas? Durung tau gandeng Durung. karo wong wedok. Durung tau gandengan, Mas? Durung tau gandengan Durung tau. wong. Dari gandeng kono. Joko ting-ting sisan. Oh iya iya, percaya. Percaya, kudu percaya. Kudu percaya. Aku lho ora percaya blas. Ora percaya? Gak. Nek ora percaya berarti ya bener. Sorry Mas ya. Sorry. Sorry ya. Jadi salah sing percaya aku mau. Nembang Mbak Denko. Nggih, siap, nabang. Iya, Ki ana pamenutan dicicil ninggal katresnan. Ning aku kepengin sing bawa ben iki. Oke. Nah, iki jajal. Iso metu suarane apa ora? Wis sembarang bawane apa penting pelok. Apa? Pelok. Ndak tak apa-apa jane sinden paitane apa? Ya sepenting sembarang. Paitane apa jane? Wis raine koyo naga. Ya ora apa-apa dimengane kaya bledek. Lah, ya ora mungkin to nek aku karo sama ya genah ayu aku to. Sing asli iki aku. Duh, kok iso? Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune koyo ngene lho. Aduh. Susune lho koyo ngono, dituthuk samune dok. Iya lah. Iya. Nek sing asli gak mungkin koyo ngono. Jajali lah. Ayo mani. Mani kan aku. Syukur lho. Kan mani. Mani kan aku. Emang kok kalahan to ya. Ada dituthuk lho Mbak Denko, kuwi lagi nawoni kuwi. Oh, nawoni. Kena sing nawoni tenan ya. Umpeng bayi. Ayo bawa Mbak Tumpo, apa Mbak Tumpo sembarang. Kok iso kaya ngono? Suarane Butorita nggih. Ya sing apik kok dibayar larang tekan kene. Duh, ya Allah godheke Mas, astagfirullahaladzim. Sik to coba ki dicedakno godheke lho Mas yo diorat-orat kanggo potelok. Godheke ki lho godheke iki. Diorat-orat kanggo potelok. Iki mau jenenge rabatan RO tapi cetak nih mari. Malah diomongne wong akeh. Aku kan Godhe kok tekan telak. meneng ae aku nak nggawa gender dhewe barang meneng wae. Iya. Ya kok ya apik men kok duwe bokong barang. Bokonge gede. Wis ana nah lho. Penak. Kok iso bokonge kok iso ngono ya? Aku Pak elek dengkulmu mlocot iki. Memang diganjel apa? Ganjel botong. Betul. Sorry, Mbak. Ya. Ya, heeh. Sembarang bawane apa? Oh. Pokoke pelok. Nek gak apik bacok. Cocok. Ayo cepet. Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendeng iki maksude apa iki? Heh? Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendeng lho? Aku tak nonton sih. Aku tak tahu main dhisik. Orang ngono sampean kok yo lirik karo sing gendeng kok ngerti nek wonge bagus ngono piye? Lah kowe roh nak aku jol gelungan karo kuwi ku dadi. Iya ya ampun. Kok iso jual gelungan ki lho, gelungan sing endi? Ya iki gelungan iki iso dijol nih kok. Tapi dituku gak oleh. Lah napa? Kok iso? Larang ya Mas ki. Tuku 35 juta. Larang men. Larang Mas ra oleh Mas ki. Lah nyapa? Ndase kok sok. Anu jajal cepet sik ndase. Diganti apa terusan? Ndas truk. Ya, Ilmu. Ganti meneh piye to ki? Mau jare mingkur kok saiki ngelmu. Jare sing bener sing ndi?
Bingung kowe, bingung. Hah? Ngilmu Iya. iku Nyolong kethek tibake. tekmu kuwi Lah apa? tekek Terus lelakone Lelakone. kelakone pelakone kelakone ora apa-apa. Terserah lo. kelakone kanthi laku Mas Ibra suweneng Mas. Seneng. Lah iki penabuk astabrata wis dadi korbane iki kabeh. sing jepong kuwi nek aku macakno ngingeti wis sing jeponge nek aku ngingeti nek aku macakno Napa nggih? arep ndukang Aduh. ndukang ini Sarep dukan. Tak kira ingin. Terus. Lho kuwi lho Mas WA ki lho, sama nanti WA gitu. Karo Mas Arya. lekasela mankas Sikile Mas. Sikile napa? blak tok Sikile. ya ngono Ki sikil apa jahe jane? jaya apa temu ireng iki sing sisih ki laos Malah nemen. Kok ireng-ireng kok dhulet e to orang percaya mbok rakot to piye Sikil dikerokot. Terus. Ayat. Ayate sing endi to? tegese kas nyanto Aduh. sani Ditake yuk. Satya. liya Oh, gliak Setya Budya. Gliak. dhisikno enek man Piye dhisik ki piye diterusno. liya Tanjung Gunung Apa? dia kok Tanjung Gunung to sopo to ki aku Piye kelihatan sing den ngendi kuwi. Ya. Satya Putya pangekase dur angkara Sip. Iki kula duet bersama Iya. Ibu Tumpuk. Heeh. apa wi Duet. duit apa Lho ki lho lagu iki to. lagune apa Ninggal kata. Ninggal katresnan. aku gak iso e Wis Mbak Din. Iya, toh, jawaban. Sing penting wis dibawani yu tumpuk. Kok aku wis bowo ya aku sing nyanyi kuwi aja ngisini aku ngisini apane? Wis iso ngisingi piro? nyono nang disini Ya, buka celuk mawon langgam riyin. Ya, mangga Mbak Din kok. Tuk titikan. enak titik nuntune mas Ya. bingung kan Iya bener. aku isik-isik kok Ya. Nangis sajroning atiku nalika ayo mas
Jadi senggak wangop gitu. Anu Mas, cara kasetine kendor. Lanjut. Aja lali pawelingku Tarik yo. Gandring bergoyang. Yo. Nangis sejuning hatiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku sampai tercoba tak suwane dina Kelas ke? Heeh. Yo. Aja lali pawelingku oke mana Terima kasih. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Jangan. Enggak boleh. Apa artinya tepuk tangan? Kalau tanpa saweran. Ojo, wis cukup. Terima kasih Mbak Eh, Dengkul. terima kasih. Yo tumpuk. Dalem. Kurang afdol kalau Bapak Lurah mboten minggah teng panggung. Nggih. Tasih lenggar apa mboten yo tumpuk kados. Adose wau teksih ae. Tasih mboten. Wau tang lebet ngriku ae. Hah? Tasih? Oh tasih, monggo Pak Lurah. Mboten mirangi Subasita Kang Sarta Tata Krama, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan nembang-nembang kalian sinden Astabrata. Si, monggo Pak Lurah. Duduk.
dalu Bapak Lurah. Wilujeng dalu. Wah, lurahe tesih timur kok Mbak Tumbuk. Nggih, ngapunten Pak Lurah nggih. Aku mung karo tenan Pripun. Aku mau pengen. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar wayang kulit pada malam hari ini kados pundi Bapak nyuwun dawuh mbok menawi. Oh nggih. Niki ket sonten sampai dalu punika penontonnya niku dereng enten sing wangsul. Tepuk tangan untuk Hendri. Biasane jam 12 niku pun sopi lah niki ibu-ibu kali bapak-bapake sesehan. Nganu Pak Lurah, mboten tresno kalian kula niku mboten nek warga Gandri alasannya tidak pulang niku mboten kok mirsani kula mboten. Terus pripun? Anu nunggoni ana onggrok niku lho. Nyuwun sewu Pak Lurah, nak kono mboten napa-napa Pak. Onggrok iki. Ning sing larang niku onggrok ini. Pripun Pak Lurah komentare? Yen sewu niki anu Mas Pripun? Dalam nggih. Pesonane jenengan asline. Wah. Nggih. Soalnya mun teng dalem lebet wau Nggih. sing nyuwun foto pun lalah. Dari ibu-ibu muda sampai ibu-ibu yang pun sepuh-sepuh. Nggih, semua minta foto. Oh, nggih. Nggih, ngantos ibu-ibune nek foto mboten aturan nganti susune turut lengan kula Oh, barang. alhamdulillah. Kaos nggih. Anu Pak Lurah same ngapen. Ngapen napa? Noven. Oh, lha ya ngapen ngapen tuku ngapem. Mungkin terus ngafan. Nah, tuku ngapen. Nggih. Terus pripun Pak Lurah? Nggih. Nggih mungkin kemawon mengke sing kados diaturke wau niki Ya, ya. nggih. Yang pertama mungkin untuk yang selanjutnya mungkin insya Allah badhe diaturi malih. Amin. Nggih, kantun anu masyarakate setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Setuju mboten niki? Oh, nggih setuju. Anu Pak, anu Mbak Tumbuk. Nek tahun ngarep nak ngaturi kula alias nabrak malih. Anu ben mboten batal napa panjeri kula suwun sakniki? Oh, mboten napa-napa. Mboten Pak Lurah mboten. Bulan. Jane no iya jane. Nyanyi Pak Lurah nembang kali sinden. Nyuwun sewu nggih. Medar Sabtu ngene masyarakate Oh, nggih, medal sabdo. walaupun Ya. sepinten niki Oh, kumpul nggih. lempak. Nggih, napa? Nggih niki sepindah malih matur sembah nuwun dumateng sedaya masyarakat Nggih. khususipun masyarakat Desa Gandri. Amin. Dalu punika tesih regeng Amin. tirakatan mirsani wayang kulit wonten Nggih. ing mriki. Nggih saestu niki saking pemerintah desa matur nuwun sanget. Mugi-mugi kedepane nggih saged regeng kados dalu punika. Amin ya rabbal alamin. Pamunten niki kula unggahake sederek mawon. Oh, ngaten nggih. Monggo, Derek. Soalnya mboten nate nyanyi kula. Oh, ngaten. Sinten sing perwakilan saking panjenengan sinten? Pak Gondo Asmoro. Monggo Pak. Mriki Pak Gondo niku napa Pak? Perangkat napa? niki RT kula. Wah, Pak Rete. Teluk. Monggo Pak Gondo. Pak Gondo Niki wau nembe dugi, nembe mantuk tanggapan. Oh, Pak Gondo niki. Lah kok terus nyedak kula lah. Akhirnya kula unggah niki. Tanggapan apa niki, Pak? Oh, ngamen. Segera mau Mbah Lurah, pangapunten saestu. Pripun? Pangapunten. Sing lembeng ki aku kok. Aku yo iso rega aku ngono wi. Piye? Ngapunten aku iki kok iso bege aku bareng dipek. Iso petok bolone. Aku ki yo iso sithik-sithik. Tapi kan gak kaya aku. Yo tapi aku iki ketok. Iya, ya 11-12 lah. Wis, pripun. Pun niki jenengan sekecake Pak Gondo niki Lah dalah. Tinggal gelakang colong juga tinggal pelayu iku. Mboten apa-apa Pak Lurah kagungan anu kok kuasa kok. Napa niki? Ya, Marai aku yo RT-ne marai. Nggih to. Pak RT napa? Ya tak gandhenge residen-residen Asabrata. Kira-kira napa? Nah. Belas. Ngebleng niki. Alah, mboten. Ngebleng saestu. Alah.
RT RT rodok tenanan mikir emang RT rodok tenanan tambah neh. Mau gandris tak tulis tapi urung sampe entek jenenge. Pokoknya aku GANDRI gua aku njeluk kok kene. Iya. Tetep gandri tetep. ini Nah kulo, biasane Mas niku spontanitas mantek kos mbeleni gak iso Mas. ya namun tenane gak aku ngono iki gak aku. Ya ampun. Iya. Kok iso ngono kuwi? Iki sapa iki? Kan munggah pisan. Siap. Mbak Yayi, menemani jembalas nggih, Mbak? Penak-penakan kuwi aku ndredeg ya tenan ya. Tenang-tenang. Lah kula mirsani jenengan namung liwat YouTube YouTube mawon YouTube sampean. Alah YouTube zaman aku Yuni, Yujah, Yutun, ra apa-apa. YouTube internet lho, Mas. Oh, Oh, ngoten nggih. Derek iki sasana pangapunten nggih mobil kirang nuju mrono nggih kula kasung lelipur dalu punika. Monggo derekaken dumateng Dan Ki niki MC-ne Desa Gandri nggih. ya namun Suarane wis ngemsini. baik untuk malam hari ini. Oh, dingin sekali ya. Monggo. Yuk, jambalas yo, monggo. Digarap Pak Gonto bersama Mbak Yayi. Coba kaya ngapa? Yo. Gendut jambune kaya alase yo. Aduh. Yo. Pae sawahe pinter wae. Pae jare bagiane dina diplongan. Yen ora kelakon duweni. Yu tumpuk. Enak ya iki ya. Campur alas kulite ireng sing digagas saiki wis meteng. Ada gula dek, ada semut, durung rondo aja dirembuk. Yo, Suka ing batin yen kula kasih kabeh. Kabeh batin ora bakal luru ganti yo. campur alas dek, manis rasane. Nanti ada tilas, tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati, yen aku ora kelakon duweni. Kadang iki manut. Matur nuwun Pak Gonto. Nggih Pak Akbar pangapunten. Nggih. Derek Gojek sawetawis. Oh, saya. Ibu Suprono pangapunten. Nggih. Sayu tumpuk mampir mengke nggih. Engko tak wedani. Engko karek bubuti. Iya, dampun. Padahal wis renek ulune, rasa dibubuti wis. Ayo tak terne rono. Mosok wis gak ono ulune. Turnane. Kok wanyep menek. Ki padha lanange rasane. Rasane bengkul mlocot tanah aku ki lagi perjalanan lho, lagi lungguh karo Mbah Lurah iki lho. Wis nangkun. Ya sih. Oh, ya tanah yo otot yo pengrumpul padha ora aku. Kaplaku mbredos. Matur nuwun Pak Gonto. Nggih monggo. Kare ki matur monggo. Nggih monggo Pak Gondo sugeng tanduk ing tindak. Tas ceplone to. Mung loro ya iki wis karek sitok. Terusne ya. Sing no. Iya, Mbak Dwi. Jumeneng yo. Ya sepatu itu toh, sepatu itu toh. Coba kayak apa? Yo.
Mbak Dwi. Inggih dalu Mas. Niki wonten pamundutan lumantar WA. Monggo jenengan pilih gubuk asmara menapa niki wonten malih memanik. Memanik mawon. Memanik. Oke. Ki sing talok Mas. Hah? Talok nggih. Anu apa ki mau? Gedang. Sampai Yo. talok. Karepen Cok, memanik coba kaya ngapa bersama Mbak Dwi Kumala. Yuk, dados. Hey. Mung siramu kang dadi mani ing kalbu. Pindhono kang katon malih. Malihmu kiyatan saeling. Nuwun nggih. Sekali lagi ya, Mbak Tunggu. Nggih. Mbak Pesek coba kaya ngapa? Sri Wahyuni. Mbak Yo, jumeneng ana ing pepanggungan. Seperti Cok? Gandeng mau Mbak Yayi duet karo Pak Gondo. Injih. Saiki duet karo Mas Heru. Injih. Ya, Mas Kenapa? Heru. Ayo ngadeg-adeg sik Mas Heru. Oh, kan Mas Heru, ya. Mas Heru. Disepoti riyen. Nggih. Monggo disepoti, Cok. Dari lama iki lho. Mas Heru ki lho.